ngateko. Ayo Mega. Bangane dolanan sedotan. Bangane dolanan sedotan ket mau nyogoki kancane kek ya. Yang sabar ya. Sabar kok le bali jejer tenang wae. Iya. Walah iki ndak ngopo. Mek iki ndak dadi apa to iki? Mek iki kok. Ka, hah? Ti. Titi tunda. Apa kuwi? Suluk. Ti. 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 Ki ora ora jajane iki. Oh, jalan nembang. Ti. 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 Ki urung sida mangap lho iki iki. Ti. Eh kaya kodok ya. Sirung sang jiwang aku kemantos ing dalu. Jroning ratri dring wonten ing kacarita. Amung sang jiwang maratangga pati. Jedhul saking perang wetan kalengan mega sarta gunung-gunung para ndherek kang bisa mbawani jagat raya. Dupi tatas sing aman kan dewasane wau kang susu mancine wis ngancik goro-goro. Sukra mengkara tumpak minta titik titikan apa semua cita mengkara Buta maiso Raspati Minduno Eko twi tri catur ponso Sat sato asto Asto no watoso dari kang guru-guru. Guru-guru sejati amung kinari ngormati wijil repat sang Hyang Para-para kawan. Lurah Semar Budrun iki lurah Nolo Gareng iki lurah Petro Kantung Bulu Sumawur iki lurah Bagong sami gojekan madaring alas ora rombo. Medal tlatah ngayuk Jakarta.
matur sembah nuwun. Dalu punika marang suwantoning dusun kerajaan Bergas Kidul. Kapanewon kecamatan, Kecamatan Bergas Kabupaten Semarang. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagi awit sampun kelampan nggih menika sedekah dusun kerajaan Kalurahan Bergas Kidul. Wah, pokoknya luar biasa. Semangate para warga, Pak Lurah terutama wae. Ya pancen semangat lan lahir batin nggone tansah ngayomi karo para masyarakat. Ayo, muga-muga tansah pinaringan sehat, rahayu wilujeng, ora ana alangan setunggal apa sing dijongko kabeh lancar dan tersampaikan. Allahumma amin. Enye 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 enyo enyo enyo. Tak ngundang Dedek Gareng. Ayo Bu Lia dicepeng mie kabeh wae ding. Ya. Petis manis pupus tebur saum Mas Pinto. Udu Mas Pinto kok rek. Lah sapa? Ah masak Mas Pinto ya yo. Wedi no. Nah iya. Eh, nderek mangayu bagi aja truk. Heeh rek. Ak melu mangayu bagi ya nang. Iya. Matur nuwun banget pokoknya. Pokoknya luar biasa ya, Tru. Ya. Bengi ki ora esuk, ora wen, ora wengi. Yo, ayo wayangane awan ki mengko. Oh, ngono. Heeh. Ha iki mula lehku nganggo tancepan gedebok ki, iki tak iwet-iwet ben ku Mas Juang ora muring-muring karo aku. Oh, ngono. Heeh. Do minggir sik. Ngapa? Kono sik ya. Ya. Sing mayang kawan nak sabotase ora iso nancepke wayang. Ayo lancur ngono kuwi kok.
Nur dibolongi kabeh ora. Ora ngono togong. Engko mayange ditancepke ngene iki engko saka mburi tanganku ngriding-ngriding ngono terus tak rubuhke kok reng ngono. Ya cara ora iki ra. Engko naskahe tak colong. Aku nglepas naskah kok. Ora nganggo tak ora nganggo. Yang tamune sapa? Galuh. Oh. Lah Indra, weh. Iki ngawur ora sembrono. Kimpul kowe no? Ngopo? Reng, anu pan, barang baru pan. Nek saiki yo ti. Ti apa? Aneka-aneka ora. Ayo tetembangan. Ayo reng. Ya. Ayo ti. Ayam. Kau nak ngimpi? Iya. Mau sih, anu kak ngetes u. Kamera kui, HP larang dia yang niki. Kamera ni sok kanap tu. Apa ya? Sing dinceng kenapa? Apa? Dengkol. Apa ya mau kak? Pamer aku HP larang ini nih. Kamera ini sudah kena apa? Set. Kandiani karena. Aja tak. Jineman ular kambang. Oh iya. Ki ngelengke nalikane neng apa rekaman neng sanggar jadi mati kalau reng. Oh iya. Ayo Mega. Ya. Cari batu ba. Muda. Apa itu ba kui? Aku orang cakapannya ki muda. Sembrana. Apa ba? Hulu. Ini
apa itu orang sitar karo vokal siji wo sitar lek karsi sing nembang via ha tak katoke lepis suwek-suwek kae lambine metep terus warna abang stok mengawan marga suren terus kan ngewangi ngundut jagung bedol kacang opae haiya san pe kok nesu lek karo sing Matur nuwun Dik Mega. Ya. Ayo monggo Budi ya. Ya. Langgam. Alili. Apa? Langgam Lili. Ali-ali. Ali-ali. Ya. Sapa sing bawani? Ayo Mas Waris. Oh ya. Digarat Mega. Ya, yeah. Tangi pakmu. Ayo, Mbok. Kewalik, kudune kewalik nek ngono nabuh terus apa itu mbokne. Mbokne malah ler-leran wae ket mata gelap. Ket sore. Ya. Yeah. Semangat mbokmu. Ngono. Monggo Ki Warisa. Ya. Jenang kula ilek klali aja lali li ali ali niki sule Karsi kok gak tak jak nyawer lek Karsi. Aja dianggap sepele. Kok ngopo? Kula mbetenno. Tansah gun deli
yen dadi loro gelo sedih rinten dalu. Setia Buddha ketok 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 kewala apa nih mas supren jungkel ganti ganti orang yang mentok tadi aman besok kapan bakal Bali yen Bali yen Bali bejo yen Bali bejo kula tung tang tung tang tung monggo bukti ya ya ngakamu ali aliko pangamriye ajalali marangaku natian kolombatelu misuke meringan angga maliani wis ti iki ngapa to ra udah ayo lek karsi wedok maksudnya ayo karsi wedok Mbak Via ya sepati
apa sepate? Terang ngono kae. Oh iya. Ngadek kok. Nggak tak diunjuk ke barang. Oh iki ta mamak niki. Nggih. Menika Bapak Ibu nggih. Menika ibu-ipun ingkang kendang Jaipong. Ya kadang kala ibu, kadang kala ya. Iya. Dik barang. Kadang kalau rewang dari nggih wilujeng njang nggih Bapak Ibu olah nyanyi biasane atose ora sebaene jak omongan ya etok-etok iki ya piye ngono lho aku ya lagi pisan iki ning Semarang iki yoan ya ora wis bola-bali to ya ora ora apa heeh ayo monggo Mbak piye arep nembang apa lha jare karo Pak Karsi ora aku muni ayo lek Karsi wedok ngadeg aku ngono kok. Tak kira ki gek karo Pak Karsi. Ya nek pengen ya heeh ora apa-apa. Pak Karsi jare nek nyawer, Pak. Aku ki nganti karaoke entek pirang-pirang lagu ya ora sida disawer. Lah iya. Gek malah kur dilemparke anake. Lah jane ki aku kon karo bapakne po anake. Membingungkan ya. Membingungkan. Arep nembang apa, Mbak? Seraginan wae. Enten. Pamundutan. Wah, pamundutane wis entek mau. Oh, pon telas to? Pon. Nggih saking bapak-bapak ibu-ibu mriki mawon. Kersane napa? Napa, Pak? Gelo. Gelo. Nggih. Nembe gelo napa? Nggih, nembe gelo. Yo, halah. Heeh. Nggih, gelo mawon. Gelonggongan, ya. Gelonggongan. Ayo Mas Kipul. Ya. Mas Kipul kon nyanyi apa kon ngedang e? Jaipong. Oh, yo yo yo. Pak Karsi ayo, Pak. Yo, nah.
kaya ngene lala. Kebon. Aku kodok ya aku. Apa iya? Lho, aku kan omahku pinggir sawah. Sok nyongkrok-nyongkrok ya berarti. Oh iya. Oh. Kodoke lho. Nah, iki paling paling mirip. Sing paling mirip. Oh, ha iki kok. Lho kinten nek Pak Mantri. Yo men sapa sing mirip engko entuk hadiah. Sak karepmu aku ora nyanyi. Ketek-ketek-ketek. Kidul kepiye to jane iki? Ketek-ketek-ketek. Tak jule lho, ketek-ketek-ketek. Ketek-ketek-ketek. Men. Kaya ngene lala. Mbak Mega kali Mbak E. Mbak E ki sapa? Mbak E ki sinten, Pak? Via. Sing niki to? Ah,
Aduh, kenal to kandhani kok. Niki Mas, Mas Yusuf niki enten panyuwunan niki. Apa? Lho. Diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Pak Surdi Mbuyut. Okay. Gunung Tugel, Sendang Harjo, Purwodadi, Grobogan. Wah, tebe nggih. Wah, luar biasa ngelengke. Luar biasa. Purwodadi lho, Bro. Purwodadi tekan kene. Grobogan. Luar biasa. Nyuwun gendeng. Nyuwun glugu. Bot-bote arek nyawang aku. Wah, iya. Nggih to, Pak. Nggih napa mboten, Pak? Wah, nggih. Nggih to, ngono. Nggih, nek ngendika nggih kepeksa kae sana. Iya. Lengi jani ampun kalih nangis. Ke. Nyuwun. Nyuwun gending setunggal jenang gula. Kaping kalih kangen. Sing nyekar Mbak Mega. Oh, Mega. Oh, iya. Mega kok iki Mega. Neng niki ne pripun, Pak? Hah? Nggih, niki berarti. Oh, nggih, berarti niki Mbak Mega nggih, Pak, nggih. Iya. Nggih. Ayo kancanane wong loro. Sampean karo Mega ngono lho. Oh, yes, Kak, yo. Ayo, ngateko. Ayo Mega. Bangane dolanan sedotan. Bangane kudu dolanan sedotan ket mau nyogoki kancane kek ya. Inje sowan malih. Wau sinten Pak ingkang nyawer? Wau sinten? Pak sinten? Pak sapa? Ayo, Pak Surdi Mbuyut. Oh nggih, piyantune ya bagus ya, Mbak. Lah ya kandhani. Sing endi ora? Pak Surdi ora sing endi? Nek ning nggih sik niku neh. Kaya-kaya calon DPR toh. Nek ngalem kuwi njaluk imbuh ya. Ya mboten lho, lha pun ket wau pun nyawer kok ya. Ngelimbukan pun 300 lho tadi. Sekarang ketoke Mbak Elisa dibuwi iki. Heeh ta? Oh ya berarti tambah Mbak Elisa ngono lho. Mbak Elisa mau agem bawan apa mboten Pak? Kakarane ayo duet wang loro no. Wah ngati no. Kakarane galo Maki ndak dadi apa to iki? Maki kok kok nembang ora ngono aku ora nembang. Mbak Via. Amung ati tawi. Kuwi Mas Kimpul. Iya, nek jenengan piye jenengan? Amung. Apik. Niki Mbah Di nggih rawuh, aku lagi ngeh nikah nggih piyantune piyayine mriko. Ket mau tak sawang-sawang mulano iya lha sapa kae aku. Batine ngene, wah iki lho Mbah sapa kae ora nyaweri ngono kuwi. Ha ta. Erek. Ayo Mas Hayu yang sabar ya.
Sabar kok le bali jejer tenang wae. Iya. Ge saiki mumpung urung ngemangkat to ge do di lotre sapa sere jejer aku. Aku wae. Tapi iki lho Bu Jan yo ngalah. Ngecuk. Ya ya. Lupa gampang yen gampang halo wei halo wei gampang Pak Moko isih urung tenang uripe. Lah kenging napa Pak Moko? Lah ya wingi nang ngendi Magelang kae ngene iki. Sing wedok to. Astagfirullahalazim ya Allah, astagfirullah. Napa to iki mergane ketinggalan jaman e. Yen angel. Ayo, ti. Thank you.
Gendeng aku ngancani sapa ngono gendeng. Iya. Mr. Bean. Mas Moko Sare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saking kula Mulyadi Ungaran Timur. Nggih. Nyuwun gendeng satu sesideman tayo. Oh nggih. Sembah nuwun. Oh nggih. Ngejak Mbak anu sapa, Dek? Mbak Yanti, baik. Oh iya, ayo. Ti. Ya. Ti. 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 Ora apa-apa. Oh iya. Ya ora apa-apa. Kuwi kode alam ngene. Ti. Ana sing ngode, ana sing ngejak soalnya. Ti. Ayo Mbak Yanto. Mbak Yanti ya, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Kepripun, nipun Pak. Ajeng duet. Ajeng duet. Iki jenenge langsung ganti Ki Haryo Suyanti. Kana ya dicedhaki to nek wis ngono kuwi iki. Aja. Hah? Ya ngken to. Heeh, ayo. Mawi bawa mboten, Pak. Oh kang, cari yang galau, iya. Ah, dari baby. Wewitane, pi, andere sang peke. Apri Allah. Mas Roni kok ajeng melarikan diri. Kentosan. Oh ngaten. Sawan menyang. Wah. Men dikendangi. Wah, cocok. Iya. Sing kono ti, anu sing kono tri, anu. Selendang kuning.
saking oke swara kurang permana ing wasesa ngungro Mas apik, Mas HP-ne iki remukne sian. Angungro marang bendoro Yesulestyo pijer ngincangake ales terus tresno sesideman I'm
perasaan Mbak Yanti. Oh nggih. Pisan kas napa, Pak? Heh, ampun. Oh nggih. Oh iya. Sinten niki Mas Das? Minangkan. Ngejaka sapa? Duet niki. Mbak Niken. Supre, bangun. Iya, Mbak Supre. Ora. Iki duet, duete kali sinten? Karo Galuh apa piye? Ayo Galuh. Galuh. HP-ne salahke wae, semelang di VC. Semelang dibajak. Diganti wallpaper fotone Via. Puncong bang. Yo. Nggih, yeah, sedhi kondeli nggih, Pak. Nggih. Yeah. Terus dikapakne, Pak. Waduh. Ngono kok mikir dadak dicoba. Ayo buka kendang no. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Dari Pak. Saking Pak sinten? Oh, nggih saking Buyut. Saking Buyut. Pak Surdi saking Grobogan. Wih, aduh lho. Purwodadi. Ayo kanca-kanca.
dasar kok tuku jimpir kok sama dia rata pikir aduh deh ojo kuatir. Ya, kaya reng. Ya. Disambung ke Wawan. Oh iya. Ke Wawan cek wayangan. Ya, ora apa-apa. Heeh. Matur wis dilepat nyuwun pangapunten, saudara-saudara. Tun sang pangkrati. Sekropolo kang tumingal perang campo, perang campo samyong ngatali lerade yedwile tenggotok hanyemangkung mangun sang nitimin sang sangat jimicil lade nyong ngatali wos wong